Sevia. Wah. Gak turip pinggak Bang Agung nggih. Asmane wek Sevia. Wah, piyayine mesti wayu, gedhe dhuwur. Heeh. Jan turip tak panggung ya. Monggo, monggo, monggo. Monggo Mbak Sevia. Ya, ayo. Mbak Sevia, monggo. Modelmu kaya arep numpak apa ngono. Lah pripun nek tilunge jine ya tak go lungguh to. Gen dinggo lungguh nduk Sevia iki lho. Oh, alah tak. Lah dilongke aku ya tak kira tak go lungguh. Ah, gen ketok dhuwur cahayu. Mangga, mangga. Eh, jan. Jan, elak elak elak. Mbak Sevia asmane basa Jawa saged mboten? Saged segede-segede. Oh, segede-segede saged. Oh, segede-segede. Oh, Mbak Sevia niku nama lengkapnya sinten? Bella Sevia Aulia Rahmawati. Wah, Aulia Rahmawati. Nggih. Sakniki sekolah teng pundi? Kula sekolah teng Sekolah Khusus Negeri 01 Tangerang Selatan. Wah. Kelas berapa? Kelas 1 SMP. Oh, kelas 1 SMP. Kalau aku masih PAUD ya. Kowe cek PAUD. Berarti cek gede Sevia. Saya tua mriki. Nggih. Nggih, Dek Sevia. Cita-cita mau jadi apa, Mbak Sevia? Jadi sinden. Jadi sinden. Apa keturunan bapaknya seorang seniman juga? Mboten. Ibu e sinden. Mboten. Lho, kok pengen nyinden ki dasare nopo? Kok cita-citanya menjadi sinden ki apa? Pengen nguri-nguri kebudayaan Jawi. Nguri-nguri kebudayaan Jawi. Bapak-bapak tepuk tangan buat Dok Sevia. Ngeten lho. Gur pengen nguri-nguri kebudayaan Jawi. Bapak ora seniman, putrane pengen nguri-nguri budaya, cita-cita pengen dadi pesinden. Yes. Muga-muga kesempatan Mbak Sevia dipun jabah Gusti. Heeh, sinden kondang, sinden kuncara. Wes, tenan nek sinden iki ditekuni, cucuk nduk timbang derep niku saestu. Nggih. Nggih. Badhe nembang napa sampean? Sinom Nyamat. Sinom Nyamat? Nggih. Klasik niku saged. Nggih. Alah, jenengane ketok ngenthengke wonten to. Biasane lek cah cilik-cilik ini sing diajari iki lagu Lestari, lagu anu apa jenenge kowe? Apa? Oplosan. Oplosan dan lain-lain. Nah. Iki lek diawali saka klasik ini iki luar biasa. Wong pengen cita-citane pengen sinden kok lagune oplosan. Napa enten lho jenengane. Coba ya nak, Cahayu nembang jaja kaya ngapa. Kula nderek gladi nggih Pak Dalang. Nggih, cantik. Aku lek koyo ngene iki
kudu nangis tenan. Nek bocah cilik dudu anake seniman gelem nyinden atiku trenyuh. Aku mbayangke aku iki ya. Ripun. Aku ki dalang. Nggih. Wis ora tau leren paribasane. Laris ora ukur. Aku duwe anak lanang barep malah senengane mancing. Jan-jan ae. Niku kak kantun didikane kok. Kantun didikane kalian niku riyen niku kali sinten ngonten. Ah dhisik ketoke ora cetha dadi yo anak-anak yo ora cetha. Kudu nangis tenan. Ayo nduk terus nduk. Ayo nduk. Semangat ya Nduk Sepia. Nggih. Sampan mempunyai kelebihan yang sangat luar biasa. Nggih. Nah, kan leres ngendikane jenengan wau to. Enten kekurangan pasti ada kelebihan, ngono lho. Dadi awake dhewe niku wis percaya ne. Pokoke semangat ya. Oh, ora usah minder karo sapa-sapa. Dianggep bae iki kabeh iki do goblok ngono ya. Yo. Nek kecuali Pak Handoko kali Pak Restu. Ya terus nak cahaya ya. Duh. Ora kowe. Nggih. Kula mung lantaran ning kula pekewuhe, Pak. Ngopo? Pekewuh jenengan mosok maringi. Lah piye ta? Pekewuh kali Pak Restu to. Ngopo? Jenengan maringi mosok Pak Restu mboten. Padake wong tipis Pak Restu. Oh saya. Kayak nduk Sembiya. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Dalang. Nggih. Nggih. Cahayu. Pripun? Paringno. Lah nggih, kula paringke ya. Ampun diparingke Bapak Ibu nggih, dicelengi. Nggo nap ditabung nggo sok mbien. Soale jenengan ki sih tanggung jawabe Bapak Ibu ngono. Oh.
Oh, nggih. Ini tak cekel iki ketok iwuh ngoten wae. Iki anu ya anduk Sepia karo Mas Uncek. Pripun? Aku duwe dulur neng Jakarta. Nggih. Pada malam hari ini itu apa jenenge mirsani lewat live streaming. Ini memberikan amanah kepada saya untuk diparingke nduk Sepia. Oh, ngaten. 500.000 dari Bunda Santi yang ada di Jakarta. Bunda Santi, terkenali Bu Iin. Bu Iin. Nah, nggih. Nggih. Alhamdulillah. Itu ngono lho engko dak kelong. Nggih. Engko dalane ya dipikir lho. Kowe wis entuk saka Bu Santi ya 300 to? 300 opo pira? Sak yuta wonten lho. Nah, pira? Oh, oke sak yuta. Sak yuta karo dilati jajet kae lho. Ada lagi terus kaget. Mosok. Ayo nduk terus lanjut sik engko dak ilang ngene iki. Kaleng kanca-kancane nganti ngadeg leh tepuk tangan iki mergo bangga. Wah, yo suantene sae lho. Heeh, ditampi riyen. Riyen dereng kok. Anu, ya mbok bileh anu meleh napa sampun? Neh, neng ku sik genti sing sitok kae pinggir jeme ya digunakne kae. Gentenan. Oh, nika to. Heeh. Ya diparengke. Oh, diparengke duite lho. Iya iki arep nyanyi meneh. Oh, ane nyanyi menayongku. Okay. Oh, nggih. Okay. Mengkerian nggih. Nah, iki dikoke nggon ngendi kantongane enek ora? Heeh. Ora enek to? Oh, biasane mbakku kae disuwelke ngene. Iya. Wis jane gen digawa nduk sepi asik karo ngenteni paringane Pak Restu. Nggih. Wis dikantongi. Ya gen kono wae nduk sampean disitu aja gak apa-apa. Anu. Mriki. Nah, Salim. Anu, sami-sami nduk Salim. Amin. Mriki pinarak mriki riyen. Nah. Mriki, jenengan lungguh kene sik. Nah, lungguh kene sik. Nah. Pon mriki riyen. Wes, mriki sinten mriki? Kae sitok iki. Sinten? Legit. Iya. Pon nak aku wedok iki luar biasa. Ya, kumak pang pak yo. Ayo, hei yo. Ayo joget sayu.